gajah putih macan putih. Kebenaran terang golek ora ketemu. Kono malah ketemu karo Begawan Ati Masa. Ora sore Gunung Srandil ditakoni. Nek kula menika badhe nyuwun pirsa sebab ngerti sing mengko Gunung Srandil Begawan Ati Masa, ngerti mau-maune diayi kaya semono kae. Judule Gajah Putih Macan Putih. Nek kowe takok wong tuamu, kowe kuwi lagi lairake karo manungsa. Menawi kados ngaten bentenipun menapa Kanjeng Begawan atawisipun titis kaliyan putra. Oh dadi ana bedane ya to ya. Nek anak lumrahe ya dikandhek berusaha sepedine nek lair dilarake saka kuwa garwane ibu anak. Nek kaya kowe maune berkah Gunung Srandil jemudune ana ing berkah Gunung Srandil kena darani titis saka Gunung Srandil. Oh mekaten. Menawi mekaten kula pasrahke dhateng panjenengan. Wis kaya ngono niki ayo. Nyebato kula paring nyuwun Gusti Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakat semulukoto. Mandeng bentuke grana ilahi Bapak Nusana. Napas nubuh lir kadya diceklemah abal kaping 3 nekake dulure Tuwasi Joko Jlagur Prawan Jlagur. Amarah Alwana. Sopiah Mumainah Gidul Kongiyar yuk. Asu apa kire? Kire? Yo, mau asu saiki kire. Kire apa budet? Budet? Budet apa asu? Asu. Asu apa kire? Asu. Kire apa budet? Jangkrik. Asu ya asu. Murid-murid kadang ya. Joko Jlagur karo Prawan Jlagur wis cumandha ning papan kene sawise mbok undang ya toh. Saiki ditekoni lan dikeki pakaryan. Ya kudune kaya ngono. Ya dikeki penggian anane ditekakno. Jare marah lu ama Supia lan Mumainah. Panjen bener dina iki rumangsa kowe kaget sebab anggonku ngundang kowe tanpa cekel besi tanpa awe kabar dadak kaya ngene iki sebab ana pegawean sing arep tak aturake kowe kabeh. Pitakoni kaki legi-legi Jawa kadidul. Nek iya nek ora nek sago-sago nek sago ora. Ngepaki dinten malam Rebo Legi iki kaya-kaya kowe wis dulur anom sing jenenge Joko Jlagur apa di piyaine. Nah, kadang anom kaya Joko Jlagur Prawan Jlagur. Nanda Sukerto ngodan bocah kedoro kedini. Bisa selamat bisa uang saja berboyo merah kok rewangi sebab kowe sedulur tuwa sing didopo-dopo saben penanggalamu dihormati kok sok bali dhewek ning duwe sekolah kaya ngene bisa kuwi selamat sak orane rewangono lan jagane omah bojo papat ki wonten ngene anggo luku bocah iki gamping ngono nek nganti ana apa-apa sadar nyenengake nek wani cekel sapa sing arep ganggu nek ora wani kondo legaya lah ngono sago tenan apa ora sago sebule ya. Ora pesan, ora esuk, ora sore. Mangkat dina sing ora kesuwen. Ayo ditindakne, Guys. Sawise sedulure papat wis mbok perintah kon jaga pojok omah papat. Iya. Ateges jaga keselamatan sedulure nang Joko Jlagur supaya ora ana gangguan apa. Ora ana gangguan apa. Saiki aku arep ngomong karo kowe kabeh. Ngomong. Rene kowe saiki ditanggung jawab di anak loro ta cahe. Aja enak kabeh enak kowe banjur ora gelem nyambut gawe. Kamangka wong urip iki kanthi kewajibane nyambut gawe supaya kena kanggo nyukupi kaluwarga. Rene anakmu loro cahe iki butuhake praboyo lan biaya.
butuhake mangan sandang. Kudune kowe iki nyambut gawe golek guna kaya sing halalan barokah supaya kena kanggo nyukupi kebutuhane anakku loro cacahe. Mbok gawe apa wae sing bakune bisa tok rezeki. Bener. Nah, mulai saka kuwi kudu mbok gawe. Sak donya aku mangat tambut gawe ini. Wong aku arep takon. Takon perkara apa? Sababe aku buta kalung janur kuning karo Bapak Sumadi. Janur kuning ning janggane bocah loro cacahe kae. Iya. Nek cara wong Jawa iku syarat sarana. Syarat saji. Jenenge janur kuning senajan godhong, blarak, godhong klopo. Nek Gusti Allah Taala ijabahi ora kurang dalan. Jenenge janur kuning janur ku cahya. Cahya ku padanging pikir, padanging ati, ya toh. Padanging bocah supaya dadi bocah sing apik, sing becik, sing nurut, nur ku cahya. Kuning wong urip ning ati. Ningno ngeningake rasa kang apik, rasa pangrasa. Iku jenenge kuning. Mula nek wong Jawa dijengakno janur kuning dikalungake ning janggane supaya manunggal ana ing jiwa raga dadi bocah sing apik. Aja mbok utang aku. Aku malah ape do perkosa iki piye. Lho, kowe iki sejatine iki nangis apa? Gue ora ana kapigoro do nangis. Do gue. Lho. Bocah iki nek do kurang tata. Kowe ana apa? Upama kowe iki diganggu apa wae iki sak mestine kowe wani merga rupane iku ya gegirisi ya tok kemado mlayu ning ngarepku kabeh tok nindakake pakaryan jaga apa omah papat kok mbok tinggal iki terus kepiye sejatine ana apa kowe kok mlayu rene kabeh Joko Jlagur prawan Jlagur ilang saka omah setan ngombe teh kowe iku kowe iki do diperintah ora kok
nganti sedulur mulur cacahe nganti oncat saka omah. Kowe ora arti malah-malah kowe doloring pengarepmu kabeh do matur nek Joko Jelagur karo Prawan Jelagur ilang saka omah. Terus tanggung jawabmu kepiye? Ngene. Nek iki ora kaya ngene aku ndak kang aku ya ku nyolowati ra bakal sok ketemu. Nek ra marah lu masuk ya lumayan. Kene merak-merak kabeh. Iku aku arep kondo. Iki wis gawe pakarya. Nah nek omongane iki ge pancen bener, iki nek aku karo iki rambut judul kira ora bakal rampung. Ya, nek nek kabar sing tak topo atur ini legi pancen bener kadang manom Joko Bapak aja lu mosok papat kene kowe ora padha ngerti. Ya kaya ngono ki nek ditanggung jawab sesebrono. Wis. Dina iki nek rupamu kaya ngene, tak kira ora bakal bisa, tak kira sing idrok putra-putri ini ya kadang manem iki dosa wis tak kira ora bakal bisa. Papujurmu kaya dene iso lupa. Dina iki aku nyuwun karo Gusti Subhanahu wa taala. Kowe tak siji karo. Rupamu kang bisa yaiku bandingi utawa madani bangsa lembut sing supaya ora ketara nek kowe iki manusa. Ya ora kudu lunga tekane teko orane kudu wis bisa tak tempoi. Ora kesuwen taun ana windono nek dur bareng karo Kakek Joko Jelagur Praja Raja Bali. Ayo golek ana bola to. Tutup tanah. Takonono sing kanthi permati. Aku tak ning mburi nindakake pakaryan sing dulu rampung pakaryan ku tak rampung kaya ngene sik. Tak weni pangestu ora ono budha apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek detek atur ajari kewan iki pancen bener atur sini iki ya. Nek tak sawang gilane banget mripate sak terbang-terbang ambane cangkeme sak srubung sumur utune rara kulune gimbal najan apa wujud kewan. Padha-padha tae Gusti Allah sing urip ana ndak ana ing donya ke sebuah kuwasa ki manusa. Mula kanthi dalan iki senajan weluka galak apa-apa kewan kalah karo manusa tak takonane. Bismillahirrahmanirrahim. Tejote jane surik sara kang katon. Hei, wis ana. Anggon niku santosa sak jare pereng sak dhuwure pereng. Ganjel koyo dene krikil malang koyo brondo. Nek pancen kowe iki tedak kesemar mesti mati saka dipinakamu. Ngarep dadi arahmu kanthi gawe cekake wong-wong anggone kelan besar padha santun jak sebab ketiga gambarmu kanggo dilati kaya ngono. Pitakonku kampung kasar. Nek di papan dunung di papan dunung. Nek di kekarepan apa sing kok karepake. Nek bisa taturan ngomong jagane jujur. Aku dadi pepalang. Dina iki tak kon matur apa kang dadi ulama. Ayo sakaraku. Oh ya, kepalaku. Jegrak dhewe. Ayo. Dok jagat. Dewa Pangwasa Bertika jagat sama Kabuk kau. Takon jenengmu aku. Ora turu. Bapak pesan lagi. Odi kena. Nek titik atur agamu, gedilane aku biar. Jajal. Rowoke kuping mulek nomor Kowe kurang toto lelena foto ya. Yen berarti ini durung ngerti aku. Sing adep ono ngarsamu iki. Kena sing jane Bathara Kala yo iki. Layarane jadi Bathara Kala pancen dikasih ati gambari gedilane. Iki to sing jeneng Bathara Kala. Hei Bathara Kala, Ono apa? sakwise pitakonku kowe jawab kanthi jujur jeneng Bathara Kala blasan. Kosok bali rumangsa aku susah sedih ae aku ndek putra loro. Joko Jelagur Prawan Jelagur beban cilik tak ingklek tak kundang-kundang. Durung suwe anggonmu undangan ingklek-ingklek mal lunga sok ing omah kene.
tak goleke tekan gendera ketemu tak takokake tangga teparo kalau ngidul ngitan kuwi ora arti lu nang Joko perawat lagu. Pungkasane aku kok sendiri tuwa amarah alu amasuki aku mana. Uga tak kon golek ora bisa. Malah tekani amarah alu amasuki aku mana. Kowe dikanthi badan suwanake aku dhewe iki cetok. Sing tak dawa Nyidra putra-putri Joko Jabata kowe. Apa selai. Pitik loro gede-gede bilang ya dheweke rumangsa seneng kok kakek kaya. Saudara kono Apa? kabeh-kabeh payun padha kawujudan lho payunku kowe bisa wujudi kosok baline payunku ya tak wujudi senajan to kabeh payun kawujudan lho ning aku dulur-dulur marep malah ora aku tok dulur-dulur marep Bapak Nur Halim sak keluarga ya kaya urung marep sebab kok etak-etok ngrawon-awandi ganggu adamu sak adamu kae sedina ring sasi taun ndono kartu tidak ono meneh ana kalas kene ana makene aku mosok kuwatir mula dina iki mek didukung Bapak Nur Halim sak keluarga uga para pamirsa ngrawon kene nyeksani nek kowe iki bakal maune janji tak kok janji Bapak nyeseni Bapak Amsul Budi ayo Ya, dibantu penuh. Rene aku dijaluk lan penjaluk ngono kuwi bisa wujudi. Lah kene boro-boro bakal janji karo aku. Janji. Mulai metu dina Dina malah Rebo Legi ya. aku ora bakal wani mencak bumine Joko lan Bagus. sekabehane kutu-kutu lan ana toga. Jeng priprayangan. Ya. Gendruwo, klek, belum panas pati. Kuwi bolore wong kabeh. Oh ngono ya ya. Kalau mau ono siji lan sijine sing kepengin ganggu Joko Jabon karo Pralat Jago. Aku susah kok ngalani Kaya ngono kok. lan kejaba saka kuwi Apa meneh? aku bakal nyampur ati. Segala-segala sing manggon nang kiblat bapak. Sing sosok ganggu anak putu bapak kamu cukup dibantu. Sepisan. Yen ana segala-segala wetan, Wetan. titlok saka kulon bali wetan. Balio ngetan. Yen segala-segala kulon Saka kulon. titlok saka wetan bali mangulon. Balio mulon. Yen saka kidul Saka kidul. titlok saka lor bali mangidul. Bali kidul. Yen saka lor titlok saka kidul bali mangalor. Dadi tengah kosong papan padungane Joko dilakukan karo Jabusak keluargane kanthi disiseni Bapak Adam Ibu Kowe dibantu. Nah jantung kowe jan papan panggonan kang pinaka kanggo manggon sak Adam. Papan panggonan tak aturi ngidul kulon tawarane ana ing gagah rayung ke panggonamu. Idang pejangan radu blatung pakanamu rawa sedo ombe-ombenamu bali domas peturon. Ning kosok baline betara kala sadane. Kowe aja pati-pati lilir nek durute aja nganti seklo wetan aja nganti lilir. Nek isih temah lilir ngagetak sakabehane anak putune Bapak dan Ibu kok wis sadar kate parsali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kae sisa-sisan sajen tandure gawan kabeh pulungkune bumi jagung kira tari sak pitunggalane gawan kabeh ana ning papanem kono tak utali kembang jo aja gawe papanem. Thank you.